Yo, konco-konco nang Indonesia. Aku pengen gawe konten, tapi konten apa ya sing apik? Menurutmu apa? Nah, ngene ae. Aku tak cerita ae yo. Aku winginane tuku Polenergi. Nah, Polenergi nang kantor. Maksudku gawe ngobati watuk. Nah, aku ki njajal yo. Setelah aku ngombe baru 2 hari sih. Iku lumayan sih. Watuke enggak koyok sing winginane sebelum ngombe iku. Nah, iki manfaate. Jadi intine suplemen iki kanggo kesehatane awake dhewe. Nah, ngono. Lebih cara minumnya. Nah, cara ngombene ngono kuwi. Yo, aku ngombene loro-loro. Sedina ping pindho. Sakmene sik yo. Kok gawe meneh. Nah, sing penting ojo lali di subscribe, like, terus komen. Oke, bro. Oke yo. Sampai ketemu lagi. Bye.
Piye? Nah, cara ngombene ngono kuwi. Yo, aku ngombene loro-loro.